Gong, jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Wih. Wah, totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti mindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper? Hus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut kowe yo. Ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei dit kok gelut to? Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manuswaning jajaran sekretaning bawone iblis lanat Petro, Bagong, ora minggat suwun kono turate greten nenggala jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Muni ngono lho apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Hei, kowe iki reng kono. Kowe kakangku Tru. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lah apa aku arep nandingi aku ana muni mundur. Ya oke, ora apa-apa, mundur yuk bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Tru. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki kowe dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Aku tak ngasuh. Ning jodite, "Mah. Ana omong kok sik bayar aku." Ngapuni tak ajar kowe. Ora. Wes kowe seneng biasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngumbahke apa-apa. Dapurmu ora. Ngumbahke apa-apa piye? Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Mongko kono nggawa nenggala e. Aku maju Bagong iki. Iblis lanat nyus. Kelekek modar. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Mau ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku mulih bapak getun. Ya. Terus? Titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya? Ya. Meling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modar. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa. Wis rasa trewet kowe iki seneng asline nek aku mati ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae janjane anakmu ta. Ora ya, iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahire 9 sasi sik komana 6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Wis kono-kono. PN gaglaken. Waduh. Ngono ya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti, irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Heeh ya. Padake ora ngerti. Heeh. Iso lulus dilengkan lulus SMA.
daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho. Iya to iki? Ana niki ya perguruan tinggi. Ah ora iso ngono tiba ndak lara to. Oh, Daftarno ning perguruan sing ra patiya tinggi. ya. Sing sedang-sedang saja. Ya. Heeh. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Wih, sik. Kae ra wis tak tuku to, Gong? Heeh. Kok tak dol neh ya. Kowe cah nekat tenan kowe. Oh alah, Semar. Oh alah, Semin. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit mati, Pak. Kok awakku mulur ya? Kok nganggo gelang barang iki? Truk. Belah iki merke. Wah, keprok watu ndasmu. Sik. Sinuwun Mandura to. Sinuwun Mandura mbok didelokke omongane. Wis, Gong. Iki kowe apa piye? Aku ya ora paham. Ora paham piye? Aku iki meng donga ta, Tru? Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngono ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije ora. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Pedro. Ayo Tantra. Ya. Wonten dawuh sinuwun. Iya. Pedro aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Bel kita kok beli kita. Ngawur. Aman suramanton cek, Tru. Goleke pusaka kok, goleke pusaka. Oh iya. Ana nggone golek. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nenggala. Iya. Yo. Pusaka kok apem. iki watu ya, Gong. Wah, tak kira apem. Ya. Kowe tau ora ana Baladewa nggawa glathi pramuka? Wagu ya, wagu. Ora ana, terus terserah apa. Pedro kandhang malo wonten dawuh sinuwun. Tak goleke ramban wedhuse disiapke. Idus kowe. Ora ana, Gong. Watonyo lho. Bambu runcing. Oh iya. Bambu runcing. Kok ya ana ari cilik banget lho. Engko nek goleki gareng malah rekoso. Yo, yes, anane iki, gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya, maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasah. Aku ora oleh kentuke omongan. Rasah.
Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoni binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Panon maring jangan sekencan panon. Iblis lanat. Iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik, kuwalik. Nulun nang mburi? Ora. Panos maning jajaran suwantane bangun iblis lanat kuwi. Jagat Dewa Bathara jagat jembare ora jamak. Petro minggir baca ndasmu. Oh nggih nggih. Sapa-sapa dukane? Ayo, Baladewa, mungsumu iki Prabu Bale metu. Iki apa iki? Iki aku ngedep kaca iki. Wih. Ayo, Amo Suramrata, Jaya Dimeja. Wah, setan, setan. Lah iki suarane iki ra Bagong ta iki? Aja ngawur, gawar ngawur. Iki Prabu Bale metu. Kowe cangkemmu ayo jojoh negara modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Wah setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Werawati tak kecup pipine. Wah setan ora setan asli takono bodo. Kowe Bagong modar. Iya, iya, iya. Wah. Nenggara ora temomo ning dadane Bagong sing wujud Baladewa. Alugara karo kon gletek tengah kurban kate. Woi ajalah. Bestro. Bestro. Wah, sia-sia tenan ta siji iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Pentro kantong bolo. Pripun, Ndara? Baladewa sing kae nggawa alu, Petro. Aku golekno lesung. Goleki lesung. Goleki gaman, Tru, aja sembrono. Kowe wis mangkat? Oh nggih, ngestaken dawuh. Wah, jan engko tandange dapi-dapi cerewet. Mengkari ndelok ya. Kene sing gembroblos urang-urang bejane totoh nyawa ya padake. Lho. Pun jebol cagak gendera ngendi iki? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, wis ngono. Wigat no. Ganggu wong ngombe es. Bayar urung. Omong nek sing bayar aku ngene ya. Iya. Weh, wong kok gleleki ra jamak-jamak. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 Wah. 500 kok apa-apa arep dituku lho. Engko isih tak nggo nukoke sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Tru. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36 siji 45. Kok iso, Gong? Ketindihan sewengi. Peredaran darah ora lancar. Abuh. Diapune. Ndang ngono. Ayo, Baladewa. Iki apa iki? Iki toya. Oh, cuwang yo.
Konjur cara Mandarin ora. Remo dening aku kowe. Lho iki nggawa gentering apa? Hocah. Wotek jawang. Wah setan iki Bagong ngising-ising aku tenan iki. Iki nek ditonton wong kaya Baladewa mulai kaya wong edan. Aho aja. Wah mutar wae iki. Prabu sampun kados mekaten. Tresnar. Koko Prabu. Kula ingkang rayipun Kresna. Ah, jagen Dewa Bathara. Andiku bocah berasa. Kula aturi sare kok Prabu. Iya. Hah? Saren, sare. Lenggah prayogi. Iya, Sayu Prabu Ndarawanti. Wise. Prabu aja ngengkep koyo ngene iki. Rodoro sih. Inggih, Koko Prabu, inggih. Lenggah. Iya. Inggih. Kresna, kula nentaring dawuh. Kula aja percaya. Aja percaya kuwi. Kuwi dudu aku, kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh, Prabu Sare. Yo, kendel. Iya. Ora gelem kendel mung duwe Setyaki. Iya. Weladi Mas Setyaki. Inggih. Kadangipun Kakang Garbonata. Garborusi. Edan. Wah, bengi iki aku gawe isin karo ponokan-ponokan iblis kuwi. Kresna, kepiye kabare? Kresna, kula wonten maring adawuh. Piye ndang lara temen? Lakon tak dawuh karo Lesmana Mandragumara. Aku kuwi sing dawuh karo Lesmana Mandragumara. Aja percaya karo kowe. Gawe pandal maning Betari Durga. Hus! Lambemu dhewe. Koko Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi kendel Koko Prabu. Iya, senjakipun Kakang nyuwun pangapura. Nggih boten dados menapa. Sing gedhe pangapura gitu, senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja gitu. Basane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Koko Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Sing Baladewa kuwi aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karepmu, karo percaya aku apa karo mrimu. Aku gah kaya ngene iki. Koko Prabu. Piye? Badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kan kuwi Endang Loro Temon. Terus Endang Loro Temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten. Aturipun anak kula Endang Loro Temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun ing Endang Loro Temon ngaton temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. Lho, njaluk pepanggil? Inggih. Apa Kresna? Koko Prabu Mandura ingkang menika kendel riyin. Siap. 86.
waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil rubo. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangajenging temanten kakung kedah dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negari. Pangombyonging Dewa Bagus menika mawon. Mandheran kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti Wanara Seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kayu klebu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Pangombyong Dewa Bagus. Gamelan Lokananta dinabuh Ratu Sewu Negara. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Sri Baladewa Narpati tuwe Nareswara Kresna langkung kalangkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Oh. Wah, yo. Yen adan sak tenane abot nanging tetepun Kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggakan wonten Koko Prabu. Yo. Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-atos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srasran pinanganten kakung. Inggih, istaka dawuh. Wis, aku njaluk pamit sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Sri Baladewa Narpati tuwi Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Ong ira wang-wang. Koko Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pengendikamu apa? Kaki Prabu, lho kok kaki? Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawarawati? Temanten kakung nggadahi pepanggil, temanten kakung nggadahi reruba. Reruba menawa? Reruba ya wae. Pepenginan mengkono, Yayi. Apa ingin dibutuhake? Manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Weh lah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Ngarepe temanten kakung dibeksani Wanara Seta. Kethek putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Lho, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Kula niku ya ora ngerti. Ayo salin piye? Lek dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar-mar aku tulungono, gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet. Terus ngerti dadi kaya ngeten iki lek salin piye? Truk. Gong,
goleki bakule es kon bayar sik. Ki nek ora bayar aku ora entuk rene. Edane kono 100 ndek susu ora? Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira? Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku lek salen piye, Tru? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah ndak kuwatir, tak puja muga-muga bali kaya wingi uni Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi ngaten bali yo, Bagong. Dalem sinuwun. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane. Lho iki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing ndak aturake marang Koko Prabu Mandura dereng. Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke manten lanang kudu nite gajah ing Wisatata Jalma. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh. Ala apa bapak iso mujuti kabeh sing dingendikake Sinuwun Kresna? Petra, Nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi kene bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Nggih pun ngoten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih matur suwun. Gong, kon bayar sik. Cerewet kowe ngopo ta? Ana sing ngekeki iki lho. Nek krungu mes ora dikeki to Petruk? Mboten. Bangeten kok kowe iki. Isih diurus. Cangkeme. Mana krungu lho. Isin aku. 500 nggo rebutan. 500 yo akeh, Gong. Ha iya. Ha iya. Senengane ora kok nggo rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakangne engko ora tak paringi meneh. Nggih, nggih. Oh, Petruk wis. Kon nyuwun pamit kula tok golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya ana kawan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikeki Bagong, mboten. Nyotampan ana kowe dhewe PN dhewe, dienggo jajan dhewe. Wah. Mulai. Aku hus. Wes kok. Kowe urung moh. Moh ya wis. Ngono kok. Paneng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Kula tak matur Bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana mburine gamelan Lokananta ditabuh para wiyaga. Ratu Sewu Negara. Iya. Nyuwun pamit. Iya. Mungkin ndak kula lali. Lah iya. Nyuwun pamit. Iya. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata pengrite Dewa Bagus kali gamelan Lokananta kali anu nggih Ratu Sewu Negara ya. Heeh. Sing nabuh? Iya. Sindane pira? Sakarepmu. Pun nggih, iya. Bareng iya. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Swasa Puscindhe. Engko rak rene meneh kae. Wong arep njaluk dhuwite kok bola-bali. Waduh, perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba.
Tiba tenan po. Heeh, pajake cah tipis. Ana isine ora? Werna-werna sertifikat. BPKB. Tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet. Mbok menapa butuh sak waya-waya? Ilang kabeh sak duwite. Duwite pira? Manut. Lho. Manut dengkulmu mlocot kowe ora. Sampun nggih, Den. Ya sing ati-ati Bagong. Nggih. Ya contane, Tru. Ya. Ndara Puntadewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba padha-padha Kakang. Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Ya Semar. Ndak tampa. Tiba padha-padha. Ndara Janaka bekti kula. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Gus. Ya, Siwa Semar ndak tampa. Senet. Ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Bambang Senet ndak tampa. Pangestu tampanana cah bagus kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Raden Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Senet ndak tampa. Pangestu tampanana Raden Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bambang Senet ndak tampa. Ora liwat pangestu tampanana. Raden Gatotkaca kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Senet ndak tampa. Pangestu tampanana. Nuninggi. Enten apa, Den? Kok sami rawuh enten Karang Kadempel. Miturut kabar ingkang ndak tampa, lamun Kakang Semar bakal duwe gawe mantu. Wondene ingkang kawiwaha tanana liya kejaba amung Bambang Senet. Nanging teka durung ana tandha-tandha lamun Kyai Semar bakal duwe gawe mantu ketitik Karang Kadempel isih katon sepa sepi sepen kahanane. Nembe mawon kula utusan kali Petruk kali Bagong wigatos nglamar manten putri. Manten putri saka ngendi Kyai Semar? Putranipun Sinuwun Ndarawati. Kacariyos Sinuwun Ndarawati pikantuk putra angkat namipun Endang Lara Temon. Mengkono Kyai Semar. Nggih. Sakbanjure kepiye? Mitra taturipun Petruk. Niki nek kula ngomong utawa kula matur mengki nek Senet nganti krungu bocahe kagol. Kula wedi nek janjane pripun melih upama kula tutup-tutupi suwe ning suwe ya bocah niki mengke bakal ngerti. Sesuk ya ngerti, saiki ya ngerti. Iya Kyai Semar mara gage matura. Leh kula ajeng ewuh niku mboten sida kok, Den. Lho, ora sida sebabe apa? Petruk matur nek reruba panjaluking pinanganten putri niku mboten sak baene. Manten lanang kudu nite gajah ingkang bisa tata jalma. Ngarepe dijogeti Wanara Seta, mburine tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara. Pangirite Dewa Bagus. Kula niki wong sekeng, kula niki wong ora duwe. Semar niku mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok dadi kula kudu ngaturake panggil sing kaya ngoten niku leh kula ajeng golek teng pundi ora coba. Smareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing jagat wasisaning Ubathara. Kakang Semar, apa ingkang sira aturake mau sayekti Puntadewa wis tanggap? Pun tanggap pripun? Gajah ingkang bisa tata jalma tanana kejawab mung kadanging Kadimas Werkudara. Ya kuwi aran Gajah Setu Banda. Wanara Seta ingkang bisa njoget amung Kakang Mayangkara ing Kundalini ya ing Kendali Sada.
Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Ndaru gedang mas debok swasa puscindhi parijata kencana papane ning kasuwargan ya papane ana ing Suralaya wondene Nalindra sewu negara tanana kejaba amung ingkang reksa Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna Kakang Semar lamun sira utusan nglawan Pandhawa lan putra-putra Pandhawa tangeh bakal gagal nggone Kakang Semar nglakoni sarta bakal duwe gawe mantu Bambang Snet bakal kelakon dadi sarta mengku garwa putri saka negara Ndrawati Kakang Nayantaka mareka den prayitna semuriris eka balik titiyani Gandayani ning kula mboten ajeng wantun wong sampeyan niku bendara kula kok kula utusan karo bendara kula niku dosa napa sing ajeng kula sandhak. Kula mboten ajeng wantun utusan kalih ndara-ndara kula. Kakang Semar. Aku ingkang bakal munggah ning kayangan matur Sang Hyang Manikmaya nyuwun ngampil tontonan kasuwargan sarta ning gamelan Lokananta. Yen to nganti ora kasembadan aja nganti Kakang Semar nderekke lakune Janaka. Wah, matur nuwun Den, matur nuwun. Wah, Semar. Aku sing bakal lumarap ana ing negara ing Singgelapura. Bakal nyuwun ngampil Nalindra sewu negara marang Sang Prabu Bisawarna. Wah, matur nuwun. Siwa Semar. Aku ingkang bakal budal sowan Kanjeng Anoman ing Kendari Sodo bakal nyuwun ngampil panjenengane sarta kadange tunggal bayu ya kuwi Siwa Setubanda kanthi cara mengkono bakal rampung pakaryaning Kyai Nayantaka Kakang Semar senet kula wonten dawuh Rama wong sing gedhe prihatine iki jebul dalane pirang-pirang ndara-ndaramu sing arep golek srasan manten supaya kowe kelakon dhaup karo endang loro temon. Lajeng kepanipun ndara-ndara kados pundi? Yen to pancen kadang-kadangku sawiga samapta ing gati sawiga ing jiri. Dikeparengake budal dina iki Kyai Semar. Gus, ingkang atos-atos nggih Den kula antu-antu teng Karang Kadempel mugi-mugi saged kasembadan panjangkanipun ndara-ndara kula. Andyabala Pandhawa ya gumulung. Oh Dalem Pak. Nuwun Pak. Ndak dikira kowe ora nyambut gawe. Nala Gareng nderekno Ndara Janaka. Nggih. Petro kowe nderekno Ndara Werkudara. Siap. Bagong kowe nderekno Ndara Gatotkaca. Pak, sirahku mumet e. Ora usah alasan. Sebdake pecah sirahmu kowe. Oh ya, wah pajan. Ya Traya, ya Rang ya.
Prepara rek mangusramya ngambreng kadi karunaning kaswase yen aning marga memalat kung dosang gondo astrat mojo Pedro ngopo didhawuhi bapak kok nderek sampeyan wah ngeribet tilaku lah pripun to supaya enggal ceket aku nedya matek aji Bandung Bondowoso supaya enggal prapta ana ing negara Singgela kowe ngerti ya negara Singgela kuwi dileti samudra ingkang jembar mula kanthi srana aku matek aji Bandung Bondowoso sak jangkah wis iso prapta ana ing negara Singgela napa kula ora dianggep lan duwe aji-aji kaya ngoten niku kowe duwe aji Bandung Bondowoso kula duwe aji Maisa Jenar wah yen pancen ngono ndereka sakaremu oke aku ingkang bakal jumangkah dhisik kowe nututana nggih ngestakaken dawuh miat langaning kalangguan aglar pandhan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang nuwun sewu nuwun amit pasang Kalimantabe sampun klinten kula cumalena karana nembe sepisan menika kula sak pejagung Raden panjenengan menika sinten teka rawuh wonten negaring Singgela damel kagiat manahipun ingkang abdi pun bisa warna wah
Prabu Bisawarna, yen ana luputku aku nyuwun pangapura. Mboten dados menapa Raden? Ditepungake yen sinuwun nyuwun priksa kalawan aku Satria Jodipati Raden Werkudara. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestungkara. Satriya Jodipati Raden Werkudara. Ya, pancen bener. Lah dalah. Lah. Persasat kadidene kejukurgan Wukir Sari kelemaning Samudra Madu. Persasat timbanipun kula menika nampi kanugrahan dene mboten kanthi kanyono-nyono, kula saged sak pejagong kaliyan Raden Werkudara. Biya. Negari Singgela menika sami keberbeken kaliyan ngumandhangipun Raden Werkudara. Nyata satriya ingkang lulus lair batosipun ateteken ati suci pepayung budi rahayu dasar kasinungan kasekten linangkung. Monggo kasekten menika kinarya memayu hayuning jagat menika Raden. Sedaya para kawula satemah sami kedanan Kanjeng Andika Raden Werkudara. Yo. Nuwun suwun ingkang wingking menika sinten? Dangu kaliyan kula pun Satring Madukara. Raden Janganangka. Iki Petruk abdiku. Kula Petruk sinuwun. Ki Lurah Petruk. Nggih. Lah dalah. Sedaya para kawula negari ing Singgela menika sedaya sami mboten remen kalian panjenengan. Ait iki. Tak kira nek padha karo Ndara Werkudara ditresnani wong sak negara Singgela kok ndora seneng. Mboten. Tegesipun sami kedanan kalian panjenengan Lurah Petruk anggenipun tansah geculku marucul damel remenipun piyai kathah menika mujudaken ibadah. Ah nggih. Raden wonten menapa? Prabu Bisawarna. Wonten dawuh. Sowanku ana ing Singgela. Sepisan ngaturake salam taklime mbarep kakangku. Angka loro uga salam takliming Semar Badranaya. Kakang Semar Badranaya. Ya. Apa panjenengan sinuwun wis prisa? Raden, mitra dedonganipun tiyang sepuh kula inggih menika Rama Sawarga Gunawan Wibisana menika Kyai Semar rumiyin nderekaken Prabu Rama Wijaya ngantos tiyang sepuh kula ugi nate srawung kaliyan Kyai Semar Badranaya. Satunggiling pamomong ingkang lair batos netepi dhateng kewajibanipun minangka dados pamomong. Yo. Yen ngono wis tau dadi tepung. Menawi tepang dereng nanging mangertos kula sampun mangertos. Prabu Bisawarna. Wonten dawuh. Dina samengko aku diutus dening Semar supaya sowan ngesaning Sang Prabu Bisawarna ingkang wigati. Semar bakal duwe gawe. Lho, gadah damel menapa? Duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tan ana panyengkuyunging Prabu Bisawarna. Nuwun sewu. Kula kedah menapa? Kangge Kyai Semar kula mboten badhe awel sarta anggrundel ngemuti bilih tiyang sepuh kula nate dipun mong dening Kyai Semar Badranaya. Sinuwun. Manten wedok njaluk supaya manten lanang iso ngaturake Ratu Sewu Negara. Mula gandeng kekagunan sampeyan sinuwun Prabu Bisawarna. Aku njaluk nyuwun ngambil wujude Ratu Sewu Negara bakal tak bayung ning Karang Kadempel sinuwun Prabu Bisawarna. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lerkin sanging risang mawe gandrung. Waduh Raden Werkudara. Bombong tanpa pepindhan dene namung sak kula kemawon saged sak biyantu dhateng Kyai Semar Badranaya. Raden, kula mboten badhe awel. Panjenengan Raden Pratri kondur wonten ing Karang Kadempel. Kula piyambak mangking badhe ngirit Ratu Sewu Negara. Kang mengkono aku nyuwun pamit bali marang Karang Kadempel. Salam taklim kula katur sinuwun Darma Kusuma menapa dene Kakang Semar Badranaya. Wah, yo ngestokke dawuh sinuwun.
Wonten dawuh Sinuwun. Paduka nimbali dhateng ngabdi para Nalindra sewu negari. Nggih, kula wonten dawuh. Prabu Surasekti, Prabu Sonya Sekti. Nggih, wonten dawuh. Dina samengko ketapna para wadyabala ratu sewu negara nderek marang tindak ingsun. Waduh, badhe tindak dhateng pundi? Menyang Karang Kadempel. Mastuti dawuhing Kyai Semar Badranaya. Tak jaluk aja ngantos siji wae Nalindra ingkang cicir sarta kurang yen to nganti prapta ning Karang Kadempel. Lho niki. Lajeng pangatipun Paduka Gusti kula ora ketang sambawa botol lintang dadi pengantu-antuning Kyai Semar Badranaya. Ayo budal dina iki sewawi kula dherekaken sinuwun. Maraenos mubang wangaruna ati netrane nganggo rapo kini tungane engkung lir wuwusing pine panca bebetoke ngayam ana mrak manguh ing pagagan ora kaya madeg ana ing kayuwangan jonggring salaka. Mangung siring sata kura Kambaung kesro katite merut layut sagung praratu Enget sang kapilayu sang sotama ing Kakang Narada kunapi mila kayiwangan katingal panas jebul wonten sowanipun titah pujangkara dalah perkencong warudayang pak-pak-pong Oh bolang kali codhe sapa sing gawe Arjuna Sowandi inggih Kakang tumunten ngatimbalan menawi gatosipun Janaka sowan tanpa ulun timbali ana wigati apa sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun sumengko anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Iwang Adi pukulun sejatosipun namung kepengin ngunjuk atur ngersa paduka wis ulun lilani gagi matura wale-wale menapa mundi dawuh timbalanipun Kyai Semar Badranaya bilih dinten sak mangke kula kadhawuhan munjuk atur ngersa paduka Iwang Adi pukulun keparenga sak mangke Kakang Semar badhe nyuwun ngampil tontonan kasuwargan kayu klepu dewa ndaru gedang mas debuk swasa pupus cindhe parijata kencana boten kantun gamelan luka nanta kedah prapta wonten ing Karang Kadempel dinten menika ugi mila klilan ana dinten sak mangke pukulun menawi kedah mawi lintu pecah gesangipun Janaka kula aturaken kanthi ikhlas waton paduka pukulun kepareng maring ngampil menapa ing sampun kula aturaken menika Iwang Adi pukulun Kakang Narada teka mekaten dawuhipun Kakang Ismaya nuwun sewu lho Dik, nuwun sewu.
Mesinipun panjenengan mboten badhe kekilapan menapa dados kersanipun Kyai Semar Badranaya. Menawi saking pamrayoginipun ing Raka Sidhe Pangudal-udal menapa dipun aturaken Janaka menika prayoginipun paringi ngampil awit ngemutana sejatosipun Kakang Semar menika papanipun ugi wonten ing Kayiwangan. Piyambakipun nggadahi kewajiban tumraping tontonan kasuwargan. Namung krana piyambakipun menika dados titah tumuli ngikhlasaken Kayiwangan dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Lah men disuwuni ngampil wae ilang apane to Dik? Kula nuwun sewu lho. Mangke panjenengan mboten maring ngampil gamelan luka nontonan menapa dipun aturaken Janaka menika. Kula kuwatos nek nganti Kakang Semar minggah wonten ing Kayangan. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho, Dik. Arjuna ulun paring adhawu. Apa ingin dadi karepaning Kyai Semar ulun ngudaneni Janaka? Oh alah net senet ing arep rabi kok ngrekasake wong gerang to Le. Ah bae bejane adimu Winala Gareng. Nggih matur nuwun nggih Pukulun. Anu Ndara, ampun kesupen pangirit Dewa Bagus. Setunggal malih Pukulun pangiritipun Dewa Bagus. Tanana liya kejabangat atmajaning Kakang Semar pribadi ya kuwi Sikumajaya. Mengko ulun ingkang bakal dawuh inggih ngestaken dawuh. Arjuna wonten timbalan. Kebat kita bali ana ing Karang Kadempel. Sak kedheping netra, sak keclaping tatit apa ing kita aturake. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Deboksa Sapa Cindhe Parijata Kencana. Sartaning gamelan Lukananta pepak kabeh wis prapta ning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun Pukulun nyuwun pamit. Malah kula piyambak ingkang kudu tedhak dhateng Karang Kadempel. Syukur di menawi gadah pemanggih kados mekaten. Jenenganipun Kyai Semar menika menawi gadah damel menika ugi sanes tiyang liyan kebrayan menika tasih kulit daging dika piyambak. Inggih Kakang. Kula ingkang badhe ngirit dhateng gamelan Lukananta kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Deboksa Sapa Cindhe Parijata Kencana. Kakang Rada dawuh kalahan pun Kumajaya kinen tedhak wonten ing Karang Kadempel. Tiyang sepuhipun gadah damel. Inggih, monggo Di kula dherekaken Di. Sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung iladal mboten kanthi kanyana-nyana menika rawuhipun anggir Gatutkaca iya Siwanoman kalian Bagong iya Siwanoman Siwanoman dengkulmu mlocot ki Lurah Bagong nyok malah nyok ora Bagong aja kaya ngono sing nganggo tata krama. Niku karang niku momongan kula ket biyen kula momong sampean karo niku suwe niku. Apa iya? Nggih. Jaman Rama Wijaya mbiyen kula ya ngentutke niku. Saniki niku ya isih urip. Engko dipateni engko. Aja. Pateni. Wih lah iki Lurah Bagong niku ngendikanipun kok uwit rumin tekan sak menika dereng ewah. Karang ya bentuke ngene iki, Man. Wonten menapa? Nggih. Kakang Siwanoman wonten dawuh. Aku tak nyuwun prisa karo Siwanoman. Iye, babakan Siwanoman kuwi tresna ora karo Kyai Semar. Lho, panjenengan utus ngendi lho? Kula menika rumangsane urung iso males kabecianing Kyai Semar Badranaya duk nalika nderekaken kula. Kula menika dados senopati ning Prabu Rama Wijaya.
Dugi sepriki kula menika tasih dipun paringi gesang menika matur nuwun sabab kula tasih pados wekdal kinarya males kesaenanipun Kyai Semar Badranaya. Dina iki Kang Siwa Semar bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu? Iya. Sing dimantukke sinten? Aku. Lho, pikantuk sinten? Ki Lurah Bagong. Kirek. Kok ndak tok disiki ya ta? Aku ngerti jalan pikiranmu. Ampun ngaten. Ora ngono piye? Siwa Semar duwe putra angkat arane Bambang Senet bakal dhaup karo putra Ndrawati, putra angkating Kanjeng Prabu Kresna. Jenenge Endang Loro Temon. Ning kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Siwa Mayangkara. Lho. Lah sebabipun kula kadhawuhan menapa? Merga sak ngareping temanten lanang kudu nasra-srahan kethek putih ing kudu joget. Waduh mati kula. Kula menika wis tuwa lho nggih. Kula menika wis tuwa wis ora kuat joget napas kula menika ngos-ngosan. Pun terus ditanting gelem ora gelem tak potho ndasmu. Aja ngono. Wah aku mung arep golek alasan kowe. Gelem ora man? Ki Lurah Bagong kula menika sampun sepuh. Wis ngerti nek kowe ku tek tuwa mung joget dhisik tok ndek ngono apa. Lagune sing cedak-cedak wae engko liwung. Us. Kok malah liwung barang. Gelem ora? Waduh, dos pundi? Yen Siwanoman ora kersa, tegese Siwanoman ora tresna karo Kyai Semar. Walah dalah menika awratipun wonten mriki menika. Nyatanipun kula tresna, yen tresna kudune tekan Karang Kadempel. Inggih. Kula manut siji meneh. Lho, menapa malih? Siwanoman kuwi duwe sedulur. Sedulure Kanjeng Rama, Tunggal Bayu, Siwa Setubanda. Iso apa ora Sewu Siwa Setubanda diaturi rawuh ning Kendari Sada. Lho, menawi-mawi aji pameling namung sakedheping mitra nggih. Anoman eneng apa ngundang pun Kakang? Saka ing Wanatik Brasara. Kakang Setubanda ya piye? Nampa ature anggere Gatotkaca, Kakang Setubanda dina iki duwe gawe. Lho, aku entuk gawean apa? Ditumpaki manten lanang saka Karang Kadempel. Weh, ya. Iki apa e? Iki telale. Wah, iya. Telale iki nek yahene iki ngene iki. Ora mendelek ngene iki, ngono. Wong edan ora. Weh lah iso tok telalene. Waduh. Kenapa Bagong disemprot nganggo banyu e? Gajah Setubanda. Iki dulure Kanjeng Rama. Weh, mungkin apa? Iya. Dulure Kanjeng Rama iki Gajah Setubanda Gunung Mainaka. Jajal werka lan sak piturute akeh banget bulus. Jimbong, waduh. Ngawur wae. Piye Kakang? Waduh lah kepiye? Monggo yen Kakang ora gelem bantu karo Kyai Semar, tegese Kakang ora tresna karo Kyai Semar. Mingkari pisan iki nuruti kekarepaning Kyai Semar Badranaya. Ya, aku manut karo kowe Senggono. Monggo nggih. Geger madyaning Karang Kadempel. Kawula sak padusunan sami medal saking griyanipun nyumurupi gumarubuk suarane.
nenggih lampahing Gajah Setu Banda miwah Sang Anoman inggih sarengan wis prapta ning Karang Kadempel. Datan kantun nalika semanten wujudan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Ingkang mawa cahya mawa mutiara satemah akarya hojat kang samya tuminggal. Datan kantun nalika semanten Alendra Sewu Negari ingkang saglar madyaning Karang Kadempel nderekaken Sang Prabu Bisawarna. Temah gumuruh rame madaning Karang Kadempel katingal bombong Lurah Semar Badranaya. Yata laruta saking godha sang Kurakula yen amutusa Sang Sri Kakang Semar kula ingkang sowan Kakang Ismaya. Manikmaya matur nuwun ya. Dene sak gedhagan iki kowe iso njunjung derajate wong tuwa. Inggih. Menjang menapa malih kula saged sak biyantu dhateng Kakang Ismaya. Iya. Tur dasaripun Kakang Ismaya menika sampun ikhlas lenggah wonten ing jagat kula ingkang mapan wonten ing Kayiwangan. Kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta menika Kakang Ismaya ugi nggadahi kewajiban handar beni. Syukur. Rama Pukulun kula ingkang sowan. Kamajaya, kowe engko kuwi dadi pangirite manten adimu Si Bambang Senet. Kyai Semar kula ingkang sowan, Kyai. Munyuk putih. Anoman syukur. Kowe wis gelem dadi tukang joget. Kon kene angel ra jamak-jamak kowe. Semangka pira wae tak entekke. Tandurane wong Bagong sapa? Gajah situ sini. Sapa kowe? Situ Banda, situ sini. Kleru Wah, komplit Pak Njaba wis wah. Ndara Werkudara ning njaba, Ndara Garkaca ning njaba. Iya. Gamelan Lokananta apik tenan, Pak. Abang. Iya. Seneng aku. Ratu Sewu Negara wis do nganggo seragam biru kembang-kembang. Ning raine elek-elek, Pak. Ya wis ben. Wis ben ora apa-apa. Sing penting Ratu Sewu Negara. Senet kelakon penjangkamu tole cah bagus. Matur nuwun Kanjeng Rama. Ora sandadak perlu piye-piye. Gajah Setu Banda kae tumpak ana Anoman kon joget ning ngarepe. Mengko ben dirit karo Kamajaya. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Daru kabeh wis cemawe. Ayo le budal ning Ndarawati. Monggo Rama kula dherekaken.
suwe barisane kok ora aturan ya. Anoman le bijik-bijik kok sak minake dhewe. Ngawur jan wis. Anoman ki lho tunjun. Lho nabu mempeng e. Heeh. Wah, ning ketok dawa banget Joko. Wah iya. Ngedapi-dapi tenan iki aku sing Arabia njaluk kuwi kok terus. Lho. Arabi karo sapa? Mbok menawa entona. Senengane rasa warna-warna yo mlaku gong yo Jujug Darawati yo. Dampyak lampahing pinanganten kakung saking Ngarang Kadempel. Bambang Senet nitih Kyai Setu Bondo. Ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Nalika semanten nadyan lurah nadyan Sang Anoman wis keladuk yuswa parandene ngenyon joget nganti kaya digetok-getoke tenagane. Sang Bathara Kumajaya anggung angulataken lampahing Gajah Setu Bondo angiring lampahing temanten kakung. Ing wingking gamelan Lukananta kayu klepu Dewandaru Gedhang Mas Debok Swasa. Nalika semanten gamelan Lukananta tinabuh para Nalendra Sewu Negari cara balen Kebogira ngirit laku ning pinanganten. Ing wingking Raden Werkudara lumampah galiah-galiah kadhiraken Raden Janaka datan kantun Prabu Puntadewa. Ki Lurah Semar nalika semanten ngagem topi hansip mawi beskap tuwin jarik nalika semanten lumampah lon-lonan katingal bombong penggalipun Ki Lurah Nalagaring nyandang cara piyayi luhur nganggo blangkon nganggo klambi lurik nganggo jarik nganggo keris kuwalik parandiring mangke datane taus dening Ki Lurah Nalagaring Ki Lurah Petra Kantong Bolong semanten ugi Ki Lurah Bagong ingkang tansah gawe geger sangganing para kawula lumampah turut pinggir para kawula ingkang sami mirsani sinambi nggawa besek sinambi nampi dhuwit recehan Ki Lurah Bagong wis prateng negari Ndarawati. Ganjing langit kelap-lapaton lir kencanging risang mawe gandrung Kakang Semar. Nggih. Iki anakmu apa piye? Nggih, niki Bambang Senet. Kuwi lah tobat. Lah kok ora mantra-mantra anake Kyai Semar, baguse ora mantra-mantra. Meh wae jambe sigar karo adhiku lanang Janaka. Kula niku ya nganti ora dipercaya karo tangga teparo. Anake Semar kok baguse kaya ngene. Ning iwa semono niki dadi anak kula angkat. Iya, Kakang. Nggih. Teng Jawi srasran pun komplit. Anak kula wis numpak gajah ing isa tata jalma. Sapa? Gajah Setu Bondo, dulure Bayu, Ndara Werkudara. Ngarepe manten kudu dijogeti Wanara Seta niku Anoman. Kayu klepu Dewandaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana gamelan Lukananta sing larape adiku dhewe Manikmaya. Ratu Sewu Negara saking negariing Singgela abdining Prabu Bisawarna. Prabu Bisawarna piyambak sing larapke pun komplit lah dalah. Lara temon bejamu. Wis ora usah dadak walangati gage tampanen.
tampan ana katresnaning Bambang Senet cetha ingkang bisa ngaturake wong dadi penjalukmu ya ming Bambang Senet. Inggih. Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu. Senet kuwi bojomu le. Nggih, Bapak. Sesuk kamare nang jajare kamare bapak wae. Badhe menapa? Aku arep ngrungokke suarane. Mandek dituthuk sirahe. Rasane semandeng Nes. Nang omahku. Bagong arep ndelok nek aku langsung wae ora dadak swara-swara. Wong edan kono kan. Sinuwun menapa kepareng kula badhe nampi astanipun ingkang putra mangsa borong Bambang Senet iki dadi darbekmu. Muga-muga tansah pinaringana barokah saha panguwasaning dat kamur wendat nggonmu mangun bale wisma tansah atut runtut sih sinian tekan jaman apa wae. Raden monggo kula aturi nampi katresnan kula. Endang loro temen nyata kowe kang dadi gegantilaning atining pun Kakang wong ayu.